Gak ada listrik, Mbak. Mboten nenten. Carete niki. Dan nek disalah anu morong niku dilebeti semut. Teman, kali ini kita berada di Kabupaten Jombang, tepatnya berada di Kecamatan Wonosalam, dan kita berada di salah satu tempat yaitu di area pedalaman hutan, yaitu di Watu Seno, teman. Nah, hari ini kita akan mengunjungi ada sebuah rumah, beberapa rumah di tempat ini, teman. Ada 5 rumah kayaknya, tetapi hanya yang dihuni itu hanya 3 kakak saja. Dan nanti kita akan coba menelusuri dan tanya-tanya warga yang ada di sini, teman ya. Cara mana? Saksikan terus untuk explore kita kali ini. Ya teman-teman, kita saat ini sudah berjumpa dengan Mbah Sakri, Mbak ya. Oh, Mbah Sakri yang tinggal di kampung apa ini, Mbah? Watu Seno, Tegalan. Ini apa nih? Nggih niki. Mbah. Iki jenengan. Nggih Kubuk, Griya Kubuk Tegalan. Nah, Mbah. Iki Mbah. Nah, Di, Mbah, iki jenengan iki mbahnya tinggal di sini berapa lama, Mbah? 10 tahun. 10 tahun tinggal di sini. Lama ya, Mbak ya? Lama. Nggih. Mbah, tiba-tiba kados Mbah Sakri, seperti Mbah Sakri tinggal di sini itu berawal dari seperti apa, Mbah, ceritanya? Pertama tembriki niki nggih. Waktu enten bukaan alas niku Tegal, babat. Manten-manten ditandur, nggih jagung, nggih kaspe. Nggih nek duwe wene, agak duwe duwe digawe tuku wene pari, ya tuku pari ditandur. Cik. Mbah tinggal di sini bersama ibu. Nah, Nggih. Ibu sinten pun? Poniem. Nah, sama anak juga. Nah. Nggih. Satu anaknya. Jadi di sini ada berapa rumah, Mbak? Ini kan kampungnya di tengah hutan ya, Mbak? Iya, tengah hutan. Ada berapa, Mbak? 3. Mbak ingin tahu, Mbak. Kita Rumahnya ada berapa sini, Mbak? Ada 3. tempat sama rumahnya. 1, 2, ya. 3. Nah, yang ini Ini enggak ada. yang itu sudah kosong, Mbak. Ya, anaknya ini. Oh, itu sudah hampir. Likah. Mbah. Likah. Mbak Sakri, Mbak Sinan. Mbak Sakri. Mbak Sakri itu sudah mau roboh. Pundi rupo. Yang itu. Oh, niki pecen ngonjen mending goni kok. Dan ini sing duwe malah dirabi wong ndolegi mriku. Terus anak niki Ini rumahnya siapa, Mbak? Pak Sailan. Pak Sailan. Itu Nah, orangnya ada apa gimana? enggak ada. Rumahnya di Nganjuk. Lagi pulang kampung. Iya, mundur cengkeh. Biasanya Mbak Sakri juga tanam sesuatu di sini. Enggak ya, nanam ini ya nek waktu hujan nek enggak ada hujan ya enggak nanam. Yang di ujung sana rumahnya siapa, Mbak? Sing mana? Yang di ujung sana. Itu Jaini. Siapa? Jaini. Masih keluarga tuh, Mbak? Nggih. Ini tanduran apa? Nggih niku Iki, Mbak. Tanduran apa namanya? mbako. Eh? Gude. Kaspe. Lah gedang. Ini Nah. gede. Namanya gede. Nggih niki. Niki Oh, gude. sing kayak kelasem nih gitu. Nah. Terus niki Laos. Nah, Gede terus.
Gude. Awas Mbah, awas Mbah. Jadi Mbah Sakri itu cuman di sini hanya berdua tetangganya gitu ya Mbak. Nggih. Bu. Gak ada listrik Mbah. Mboten enten. Tanpa listrik ya. Oblek. Oh ini tetangganya Mbah Sakri. Ya Mbah. Yang di sini tinggal di sini berapa tahun Mbah? Ini ibu ini. Pirang tahun ini? 2000 gasal itu 2005. 2005 Sudah 20 tahun. Nggih. Bu, sampun Tahun 2005. hujan-hujanan Bu Nanje. Ngoten niku ada harapan untuk tanam sesuatu gitu Bu ya. Maksudipun tandure rada mempeng ngoten nggih. Teng Tegal. Damel apa Bu niku Bu? Aku Oh, mbahku. iki lho. Oh, damel ki ambak ngoten ta? Nggih. Icir ki ambak ta Bu? Tanam ki ambak. Nggih. Bakun niku panen berapa bulan Bu? Yang bakun. Mboten niteni. Oh nggih, Mbah Katung ingkang sing anu ngramut. Nggih. Pun sapi nek niki. Paling asma sinten Bu njenengan Bu? Kula inisiatif. Asalipun saking pundi Bu? Kula nganjuk Nganjuk Bu nggih, nggih. Mboten nate pulang kampung. boten Kenapa Bu? boten kedah sangu. Niki kali Mbah Sakri tanggihan. Nggih. Ngoten nggih. Mriki ya. Mbah Sakri kali niku maksudipun yen cara misale apa nggih ada waktu luang ataupun senggang gitu. Rukun tentrem ngoten nggih meskipun Nggih, nggih. Oh, upami lho tangga sak menten iki lho terus janjang cuweng nggih mboten tepak. Nggih. Ya niku. Hanya Dadi masih mriko-mriko niku sing ditedhi niku lak saene, rukune, nggih ta, tentreme lah niku. Mriki niku. rumahnya ada 4 tapi yang tinggal di sini 3 kakak saja. Kakak. Jangan. Bu yen anu Pak Sakri, kalau malam gitu gimana sepinya gitu? Bisa ndak ada apa-apa. Suara jangkrik. Pak. Jangkrik, walang, ecek-ecek. Lah, ndak ada. Berarti walangi cek ngoten. Muni. Boten. Ngene ku dak mboten enten. Bah. Wah, kawan-kawan liya-liya niku mboten enten mrene. Mboten wonten niku, Mbah. Napa? Napa? Celeng, bidang, Nggih. pedas, nek pedas tembe koten bleng. Bangsa halus, Mbah. Bangsa halus. Alah, mboten enten mriki niku. Mboten wonten. Mboten enten. Merepi. Mbah niku terus tiyang Jawi teng daerah Gunung Anjasmara menika wonten teng alas niku namine niku uwil. Napa leres niku wonten, Mbah? Teng alas. Nek enten pundi-pundi niku mestine nggih enten mawon, cuma jarang lah wong enten iki diketoki. Lah Uwil niku niku lho. napa sih, Mbah? Uwil niku nggih setan, gebakane setan. Nah. Ini nate Niku kepanggih, Mbah. jarang kula nek mboten Jarang berarti nate. jarang kula ni. Lho saestu niku Aja. mboten kok kula niki sombong utawa oprok ngoten mboten. Berarti lek Ya, jarang Wak. berarti kan nate. Nek waktu kula teng alas bengi niku nunggu areng niku ya mesti mawon. Ngawur Hmm, Mbah niki Lho, kembali Lek sampean kepingin ya sampean tumut kula.
Sampeyan ijen nggih. Kula nggih ijen. Mungkin mencil kudune. Nek sampean kepengin ro, sampean kudune nunggu areng kula niki. Kula tak ngado. Oh, ndak melarang ngoten to, Mbah. Nggih. Kula gaene ngarep. Disati ngoten. Nggih. Wedi, Mbah. Wedi. Lek wedi ya, nek niat wedi iku gak usah takok. Dadi sing ditakok niku apa mestine lah niku. Penasaran, Mbak. Niki Lah. wedi tapi penasaran. Niku temriku niku. Wedi tapi Nah. penasaran, Mbak. Jajalan. Nggih. Nek kula ngado sampean nunggu areng temriki njen diketok napa temriku. Tapi kudune mboten oleh kedip sampean. Ya. Ayo Mbak Rini, Mbak. Ayo, Mbak. Bu, aku Nah. ibu nggih, matur nuwun nggih. Nah, Tapi tibake jarang berarti yo gelek. wani temen ah. Wani temen. Lah sampean ndukono wani ya. Lah niki wedi kok. Oh, kendel lah. Ambil, ambil. Berarti. Mati. Nah, oke teman-teman ya. Jadi di sini tuh ada 1, 2, 3, 4, ada 5 rumah, teman-teman, Sobat Cakra Panorama. Dan rumah ini itu berada di tengah hutan, bahkan sama bako ya, bako juga ini untuk sendiri gitu saya, Sobat Cakra Panorama. Nggih. Lah kok waktu dal niku 2005 niku tasik mono sik ketol napa pripun? Nggih tasik alas greng ngoten. Tasik alas gereng. Terus yang mriki nggih di niku di tebangi kajenge kalih berutane disukani lahan ditanemi jagung, kaspe, pedesan ngoten. Berarti pun wis monggo Bu manggen ten mriki kalih nanem napa-napa ngoten. Nggih. Lah awale niku lak mboten enten napa-napa terus mami pripun saderenge panen. Nggih niku nggih. Sadereng panen nggih kerja-kerja ngoten teng kene tiyang-tiyang sing pun garap teng mriki ngoten. Beda ya kok. Kata yogane Tapi ten jor nggih. nggih teng Lumajang teng Pasuruan teng Nganjuk setunggal teng Jabung mriki setunggal Tasik setunggal kerja teng Surabaya mriko. Lah ngoten niku mboten kepingin manggen ten Dusun Nawon. Nggih sakjane nggih kepengin Mas ngoten aya napa? Pun peksan Yogane mboten nate mriki. nggih nate nek sing telak nek sing tebih-tebih niku nggih sak Giryadin ngoten Blumbok teng Nganjuk mriko. Enten iki nek dalu mboten peteng kok. Nggih niku ndamel oblik Lampune niku. niku teng Jawi tok mboten teng Lebet Iku genjeran tumbas piyambak. mboten asale mari Pak Mantri. Kalau Pak Mantri sebenarnya. Nggih. Niki masak napa niku? Niku masak nyambel terong kalih Nyambel terong kalih sego putih. nggih nggih. Niku nganu tempe ngoten winganane niku nggih. Niku tiyang pundi Mojokerto ngoten lan Nggih. jenengan daleme pundi. Nek kula lama. Oh Lamongan sing mriki kalih Mas Dulgi winganane niku. Dereng nate Niku mriki. nggih tiyang Lamongan terus niku nyambut damel niku lho dados sapam teng rumah sakit Semengko mriki. Nggih, semergi. Berarti tiyang ten mriki niku nek pengin ses nggih butuh mbako nggih nanem piyambak. Nggih ngoten niku. Nek pengin jagung nggih nandur piyambak. Nggih. Dadi mboten tumbas nggih. Nggih Cara rokok niku niku mboten tumbas. nggih nek kepengin sing dados nggih tumbas ngoten lho Mas. Nek mboten pengin nggih
damel kiambak ngeten iki njlentir. Tapi lak mboten nate waduh kerasan ngoten lho nggih. Nyun sewu. Mboten nggih. Mboten insyaallah. Ini ku Icir kaspi bareng ngoten niku nggih. Kaspe, gedang. gedang ngoten. Nek ten pasar, ke pasar ten peken niku pinten dinten, Bu? Biasane. Nggih mboten ate ten peken kula. Mboten pernah ten pasar. Mboten. Cek blonjo-blonjo ngoten? Blonjo nggih teng Sidoarjo teng Jabung ngene yoga kula ngoten tok mboten ate ten peken. Oh, jogane ten Jabung ngoten. Nggih. Berarti ten Jawi enten rame-rame napa karnaval ngoten nggih Semerep nggih. Tapi Mboten. Semerep karnaval nggih. Semerep ngaten nggih mboten ate ningali. Niki pun Indonesia pun merdeka lho, Bu. Nggih. Nggih, merdeka ping pinten niki niki. Mboten Semerep kula. Wolung dosa, Bu. Oh nggih. Berarti nggih mboten nate nggih ningali rame-ramene mriku Mboten. pasar. Ningali niku nek mboten buta sangu nggih napa to Mas? Nggih. Ngaten iki berarti pun diwangun mboten nate ningali TV. Mboten nggih teng ngene yogane mriko ningali TV. Mboten nonton TV lah, tidakne kalih napa teng mriki. Lah hiburane nek ten kampung sing tengah alas ngeten iki napa? Hiburane pengin hiburan. Nggih mboten enten Mas, nggih nomor radio nek gadah nek mboten gadah nggih mboten. Berarti selama di hutan mboten pernah ningali TV, mboten nate enten hiburan nggih. Mboten. Hiburane nggih bojone niku yen. Motor sepeda to, Pak? Bu. Bapak ini ten sawah. Nggih. Mboten enten. Oh iya nggih. Kalau kan bengi niku enten suara-suara aneh napa Mboten enten nggih manuk, jangkrik niku. namung niku. Berarti penerangane pakai niki napa ndamel publik ngoten niku. Nggih. Makme seadanya memanfaatkan hasil hutan ngoten to, Bu. Nggih. Publik niku niku. Niki So. Oh, niki kamare ibu nggih. terus kok Mboten nggih sami mawon. Kulo gambar nggih. Nggih. Ya, nggih. Ora ngeten iki minyake risae ben napa, Bu? Minyak. Minyak tanah. Nyak tanah. Oh, nggih nggih nggih. Saged disumet to, Bu. Saged. Nggih ningali nggih. Minyak tanah larang lho. Napa apa? Ya sugih ta berarti, Bu. Nyak tanah kan? Hah? Nyak tanah. Ya sing guri-guri kan nganggo solar. Oh, mboten larang to, Bu, minyak tanah ngeten iki. Niku Dasar 18 juga 16 sak niki. Ya ini teman-teman ya. Penerangan Ibu Inisiatif. Inisiati kalau malam hanya menggunakan UG. Publik ya. Orang zaman dulu mengatakan UG. Ada yang mengatakan sentir. Cetir Sentir. obor. Obor. Nggak tahu kalau bahasa Indonesia ya apa. Kalau obor itu yang besar tuh pakai kayu bambu itu ya. Tapi saya taruh di banyak versi akan UG. Ini menggunakan minyak tanah. Jadi biasanya anu Bu nggih. Nek isu-isu niku terus irunge niku ireng ngoten nggih. Nggih ngoten nggih. Niku rak damel anu Solar. solar nek niki mboten niki minyak tanah. Lah terus nek jaman riyen niku nek ndamel oblek terus isu-isu irungnya disogok ngeten iki ireng ngoten. Mboten Bu, 1 liter tuh habis berapa hari, Bu? Entah itu mingguan. seminggu. Nggih. Mboten apa-apa. Oh 1 liter untuk seminggu. Nggih. Salut 1 liter seminggu berarti. Murah wis. Murah listrik. Berarti jenengan sugih jenengan kali kula. Listrik kula murah. Nggih, soalnya ngeten, soalnya minyak tanah ini kan mahal tuh nggih. Nggih niku pasal 18 nek mboten 16. Oh ya 16. kula utani yatra tunggal atus tasik niku tasik sekawan dosa wingi niku. Sekawan liter. Oh, 1 liter.
Tadi mau alasan ya. Ya jadi di sini tuh warga itu tanam bako, teman ya. Tanam bako ini, bakonya ini untuk rokok sendiri ya. Jadi buat rokok sendiri, teman Sobat Cakra Panorama. Nah, ya ini rumah-rumah warga sekitar, dan di sini itu ada tawon madu, teman ya. Tawon madu ini dibuat seperti ini ya. Ada tawon itu, teman ya. Ada tawon itu. Nah, itu tawonnya sudah datang. Jadi warga itu membuat seperti ini ya, teman, untuk sarang tawon yang kemudian nanti madunya diambil. Ya, inilah kegiatan warga yang ada di sini. Tanam tebu, tanam pepaya, tanam kaspe ya. Kaspe itu menyok kalau bahasa Lamongannya, Sobat Cakra Panorama. Nah, seperti ini ya, bisa dilihat kondisi jalan, kondisi rumah-rumah yang ada di sini, teman-teman Sobat Cakra Panorama. Wow. Wes ya. Nah, seperti ini, teman-teman Sobat Cakra Panorama. Oke. Ini namanya gudir, teman. Biasanya ini buat eseng-eseng ini. Biasanya untuk eseng-eseng, untuk lodeh ya. Enak iki biasanya, teman-teman ya. Ini biasanya dijual, biasanya di melijo-melijo itu loh. Namanya gudi namanya. Ya. Oke, teman-teman ya, jangan kemana-mana. Saksikan terus ya untuk eksplor kita kali ini, ekspedisi kita kali ini di Kabupaten Jombang. Jadi perbatasan ya. Jadi Kabupaten Mojokerto perbatasan dengan Jombang. Tapi ini ikut Kecamatan Wonosalam. Jangan kemana-mana. Saksikan terus untuk eksplor kita kali ini.